warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi tansah pinaringan rahmat saha barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu guru ingkang saestu kinurmatan ugi rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Saderengipun kula ngaturaken pidhato babagan silaturahmi. Sumangga kita aturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit saking kanugrahan lan rahmatipun sadulur kita sedaya ingkang wonten ing ruangan menika taksih pinaringan kasarasan saking panjenenganipun saengga kita sedaya saged manunggal kanthi sehat walafiat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing mriki kula badhe ngaturaken pidhato kanthi tema kesabaran. Sabar yaiku kemampuan kanggo ngendhaleni awak dhewe sing uga katon minangka sikap ing duweni nilai-nilai luhur lan nggambarake sifat ora gampang sambar. Bapak Ibu ingkang dipunhormati Allah, sabar itu ngajari kita supaya tetap optimis kanggo ngrayakake sukses utawa impian. Wong kang duweni sifat sabar ora ateges wong kang pengecut, nekat lan tingkih ing pangucap, tumindak lan panggawe keputusan. Sabar iku sejatine nahan lan meksa nindakake perkara sing ora disenengi lan pisah karo sing disenengi. Sabar marang ibadah, nalika nindakake ibadah butuhake sabar. Amarga yen ora bakal mlebu ing tumindak becik. Banjur sabar ing babagan ujian pait lan musibah sing bakal teka kudu kanthi iman sing kuat. Kita sedaya kedes pidhatos dhateng takdir ingkang sampun katepaken. Manungsa mung rancang lan nyoba Gusti Allah sing nentokake. Akhire sabar pas lagi seneng. Iki sabar sing akeh wong lali. Sejatine kanikmatan kabegjan iku kudu dibarengi karo sabar. Amarga yen ora bisa bosen lan pungkasane ora bakal ngarsa marem karo apa sing wis diparingake. Nalika kabeh pancoban diadepi kanthi sabar, mula kanggo dheweke ganjaran saka Allah Subhanahu wa taala. Yen Allah tresna marang umate, mula dheweke diuji kuat luwih dhisik. Lan aja nganti salah. Yen wong kena pirang-pirang pacoban, kasangsaran, lara lan macem-macem masalah urip, mula ing babagan iki tegese hamba kasebut pancen ditresnani dening Allah. Yen ujian kasebut diadepi sabar. Jadi ora ateges Gusti Allah sengit marang dheweke banjur menehi ujian. Amarga kanthi gedene ujian sing bakal ditampa yen sampeyan sabar. Cekap semanten pidhato ingkang kula aturaken menawi wonten atur ingkang kurang meranani penggalih Bapak Ibu sedaya kula nyuwun agunging pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.